Alhamdulillah, dulur-dulurku kabeh negarane awake dhewe iki negara Amarta iki wis aman, tentrem, ayem, subur, makmur, loh jinawi. Alhamdulillah Kang, nek ora sampean sing mimpin, urung karuan kaya ngene. Alhamdulillah, muga-muga iso langgeng saterusé ya, Kang. Amin. Piye, Cak? Aku iki ditantang main karo Duryudana. Wes, sudah dilayani. Sikat. Piye wong nak menurut? Iki nak tak terawang-terawang. Nambok ladeni. Bakale ana geger gedhen. Loh, berarti menurutmu aku bakalan kalah. Ora ngono, Kang. Feelingku ki rasane ora penak. Wis tenang ae. Tak atasane Ya wis, Kang, gak karepmu. Penting ki aku wis ngelikne. Wis tenang ae lho, Wak. Kakangnya dhewe iki rada setuju kabeh to? Tandani. Oke.